matur nuwun. Sepurane suarane Tino iku apik ya, Mas. Nek anggit kulo malah alung meneng wae apik. Dadi rasane ora apa-apa. Aja sembrang, kowe tinggal pamit itu. Esuk-esuk tak potong. Kowe yo main potongan. Iki gendanan kowe, Pak. Kowe Pak, kowe terus aku meneh. Oh iya. Arep nembang apa? Kowe sing cicak. Gawe senenge panike. Ya. Arep nyuwun jero. Walang kene. Ya. Kaya apa aku tak nonton delok Mas.